wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kita lajengaken soal-soal mabadil fikih, masalah fikih ingkang salajengipun nerasaken ingkang kala wingi bilih saderengipun sampun ugi masalah anapun nalika nindakaken salat aurate wong wadon, aurate wong lanang kudu nutup udel sampai dengkul kedah ketutup. Aurate wong wadon jami obadaniha sedaya awak kudu ketutup saklintunipun wajah kalih telapak tangan kalih. Soal mata iku kapan wektu subuhi utawi wektune salat subuh. Kapan wektune salat subuh? Jawab min tulu'il fajr. Utawi wektune salat subuh iku saking metune fajar ila tulu'i syamsi tumeka metune srengenge. Wektune salat subuh niku milai medalipun fajar ngantos medalipun srengenge. Wedale salat subuh. Saniki mun dimudahkan kali jam kali nopo pun mudah kali hal-hal niku, walaupun pada hakikatnya jam niku janjane mboten kados ingkang wonten ing kitab menika, tapi hanya sebatas untuk memudahkan. Makanya kadang-kadang kan jam ini bisa maju, bisa mundur, sok jam 4:30, sok jam 5:45, sok jam kan. Soal mata waktu zuhri, mata iku kapan ta waktu zuhri utawi wektune salat zuhur. Jawab min zawali syamsi utawi wektune salat duhur iku awet saking lingsire srengenge ila ayazida maring yen to tambah apa dilukuli sayin ayang-ayange saben-saben suwiji-wiji tambah utawa punjul an mitlihi saking padane kul. Wektune salat duhur niku milai saking lingsir srengenge, saking tengah nika pun mulai geser, lajeng cara diayang-ayang niki ayang-ayang wis punjul saka ayang-ayang asline. Terus misalnya pun sing digawe jalur sing digawe garis lentang niku ayang-ayange sakilan niku pun punjul saking sakilan. Soal mata iku kapan wektul asar utawi wektune salat asar. Jawab min khurujil duhri awet saking metune wektu zuhur ila ghurubi syamsi tumeka surupe srengenge. Wektune salat asar niku milih saking medalipun salat zuhur ngantos srengenge surup. Salat zuhur niku kawet lingsir ngantos mengke dobel ayang-ayange. Menawi wektunipun salat asar niku awit saking wektalipun zuhur ngantos surupipun srengenge. Soal mata iku kapan ta wektu maghrib utawi wektune salat maghrib.
Jawab min ghurubi syamsi utawi wektune salat maghrib iku awet saking surupe srengenge ila dia bisa faqi tumeka ilange mega al ahmari kang abang. Soal mata iku kapan wektul isya utawi wektune salat isya. Jawab utawi wektune salat isya iku min dia bisa faqi awet saking ilange mega surupe mega almari kang abang ila tulu'il fajr itu marang metune fajar. Semuanya dimudahkan kali jam suara adzan. Dadi lek neliti dhewe ngeten iki kita ya nganggo angel. Pemeneh pada saat cuaca yang mendung sing nopo malah angel. Pun pokok adzan wayah salat. Angger krungu adzan berarti wayah salat, ngoten wis gampang. Soal madza yaf'alu man waqafa liyusolliya. Madza ing apa ta suwiji-wiji yaf'alu nglakoni sapa man wong waqafa kang kandhek sapa man liyusolliya krana arayen ta salat sapa man. Njur apa sing kudu dilakoni, apa sing terus ditindakni kanggone wong sing wis arep nindakne salat terus kepiye? Siap gerak ajeng nindakne salat aku terus piye sik? Jawab yu'adzinu tsumma yuqimu. Yu'adzinu adzana sapa wong tsumma yuqimu tumuli qomata sapa wong. Lek ajeng salat niku dipun sunahaken ya adzan ya qomat. Soal mal adzanu ma iku endito al adzanu utawi adzan. Jawab huwa utawi al adzan iku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah sak teruse. Niki enten cerita. Senjane enten cerita. Tunggalipun kitab niku tengene kitab Baijuri Syarah Baijuri. Riwayat saking Imam Abu Dawud ingkang dawuh saking sahabat Abdullah bin Zaid. Riwayat saking wonten ing kitab niku ngeten, piyambakipun niku cerita biyen iki salat niku saderengipun wonten adzan niki ra nganggo nakus nganggo kentongan ngetontongan. Sahabat Abdullah bin Zaid niki dawuh ana salah sijine dina bengi sadurunge disyariatke adzan salate tengorone nganggo tontongan. Dan dadak aku turu. Pas turu terus kaget tangi. Nandi ku ana wong lanang, tak takoki nggowo apa kowe? Kula beto kentongan, arep kok gawe apa? Nggih kula tabuhi. Ben piye? Ya kersane wong do tangi nindakaken salat. Jur, tak omong ngene. Aku luwih enak sing luwih apik timbang nabuhi tontongan ngono iki. Ana sing luwih apik timbang awak menabuhi tontongan ngono iki. Lah napa sing langkung sae? Iki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
nganti sak teruse. Wong iku mau terus rada mundur maneh. Lah terus makin lek ajeng nindaki salat ya lek pas nyeluk-nyeluk wong, ngajak-ajak wong nganggo adzan iku mau lah kok lek pas arep salat, pas salat wis arep ditindakno nganggo Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah sak teruse kuwi jenenge qomat. Akhire aku sowan ngersane Kanjeng Nabi, laporan nang ngersane Kanjeng Nabi, tak laporke ngono iku mau. Akhire Kanjeng Nabi njur dawuh wis kana temonono Bilal. Suarane sing pas Bilal. Akhire karo sahabat Bilal njur ditindakake dan Bilal orang pertama yang melakukan adzan sing lakukan nanggone tahun pertama Islam, tahun pertama Sanatul Ula. Dan bareng sahabat Bilal itu praktek adzan, sahabat Umar metu saka njero omahe mbek cincing-cincing sajak gopoh ndungu swara iku mau. Akhirnya kabeh njur lapor, aku mau bengi yo ngipi ngono iku mau. Ngipi nalikane pas salat kon nindaki kon nglakoni Allahu Akbar. Sak teruse padha ngipi iku mau. Mosok sampeyan yo mosok ngene. Akhire njur sowan karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi njur alhamdulillah. Dadi mun entuk dalan lek pas nindaki salat niku nganggo adzan lan nalika ajeng ditindaki niku ngangge qomat. Dimulaine saking niku lajeng berlanjut sampai sakniki mulaine adzan. Dadi biyen niku boten nganggo adzan, boten nganggo qomat ngoten niku, tapi nganggo nakus kentongan, contong ini kira-kira tontongan pirang-pirang tangkong ya saniki malah dobel ya enek tontongan ya enek adzan. Di niku masalah biyen kok enek adzan ngoten niku wau criyos. Soal ma iku ndito al adzan utawi adzan, jawab huwa utawi adzan iku Allahu Akbar sakarose. Allah ta Gusti Allah iku akbar maha agung, Allah ta Gusti Allah iku akbar maha agung. Asyhadu naksani sapa ingsun antamentune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib dan sembah kelawan hak iku mujud illallahu angin Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu naksani sapa ingsun anna Muhammadan tementune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya mrene sapa sira 'alas shalat ing atase nindaki shalah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Hayya mrene sapa sira 'alal falahi ing atase golek kabejan rupane salat niku wau. Soale enten dawuh inna kados nika inna awwalama yungduru minal abdi yaumal qiyamah as-shalat. Terus salat niki yang ingkang dipun pirsani pertama ingkang dipun pirsani Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ta Gusti Allah iku akbar maha agung. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak kemujud illallah angin Allah. Mal iqamatu soal ma iku ndito al iqamatu utawi iqamah jawab iya utawi iqamah
iku Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Iki tindakane lakonane wong nalika ajeng nindaki salat iku adzan beto koma. Mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.